supaya kula njenengan sami oleh barokahipun donga kalau muga-muga cocok pandikanipun Pakih Abu Lais sapa sing paham kalimah pitu tepat manggonipun kalimah pitu kala wau diarani wong kang mulya mungguh Allah taala sampean delok wonten nasoikil ngibat sokipah tigang dosa tiga santri terus moco sak moco ini ku enten panggunane piyambak dipas nih kalau wangsuli niku wau sebagian hasil kalian kula njenengan sami saking mikrot ing sonten niki sepindah ngilingi kula njenengan sami ngrenung nilai kabeh kewan iku saliyane 10 sause dina piwales lek wis diwales dadi lebu ning kula njenengan sami sik gadah beban farikun bil jannah wa farikun bisair eling teng mriku. Nomor loro ne lek lunga ora kok apike Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam niki tindak jelas niki pun dijamin Allah direksa tasik didampingi dening malaikat Jibril Mikail. Nomor 3 ne pun di samping masalah asli ning salat 5 waktu saka ing lampah kang dipun lampahi dening Kanjeng Rasul nalika bidal Isra kala wau wonten bumi Thaibah, Madayin, Turisina, Baitul Laham, kali wonten Baitul Maqdis. Niki enten surawos ngalap barokah panggenan saking panggenane solihin niki wonten ginanipun. Wonten manfaatipun contone Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam kali Jibril didawi wonten mriki panggenan saman salat jeneng Nabi di samping kanggo ketentuan binjing salat 5 waktu wonten teng mriki wa fihi isyaratun ila tabaruk bi asari sholihin. Antas kula njenengan samlek ziarah dateng Wali Songo to dateng makam pun teman sekira jelas niku wong saleh saman parani neng lek mboten jelas uga sembuh. Wis pokoke ning kene aja dak matem karo tinggal sira barang kang si awakmu ndak jelas. Makono sing jelas, pahut mata ribu. Ngerti lho. Wis jelas iki, oh, iki makame Mbah Mundir. Asline sapa iki anune mbah iki genah. Ceritane piye genah lan iku. Mendet niki wau wapi syarah tabarukan biasa di sholihin. Kanjeng Rasul piyambak zaman sik sugeng biasa ziarah teng Masjid Kuba niku saben dina Sabtu ziarah. Ni aning ziarah. Tentu sing kula maksud ngeten kan santri sampean mun roh zaman pun kados ngeten niki. Ati wonten ana mangsa endi to diarani zaman rusak ing zaman. Lek wis akeh janji padha disulayani amanat ndak ditekani. Ing kono zaman akeh juru pidato ning zaman dening ulamae ahli zaman. Ya wis kuwi rusak ing zaman, alamat rusak ahli zaman. Wonten ing saat mriku sampean kula gundilan dawuh pandikane Kanjeng Nabi ini tartu pikum amrain lan tazilu abadan ing tamat setum bima huma kitabullah wa sunati. Delok sapa kuwi kae cocok apa ndak karo dawuh Allah Rasul njenengan cocok nggih mpun. Mboten usah ditiru. Ing setunggal dawuh tunggal dawuh ngajeng kala ilzam petaka. Waqfat lisanaka. Walik bi amril khos. Niku sebagian galian nek sampean gali kathah salebete Isra Mi'raj kathah. Niki tasik lampahan saking Masjidil Haram dugi Baitul Lahmi kan santri tasian. Semonten kathah kok. Ampun Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma la ilaha illa anta.
bidunya wal akhirah wa ming kulli fitnatin wa ming kulli hammin wa ming kulli kurubin bijaika ya Allah wa syafaati Muhammadin. Amin amin ya Allah, amin amin ya Allah, amin amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Dalam hadis Muslim